Apa kuwe lali karo janji-janjimu? Aku ngondel kowe kocekan lempeng. Sayang, kowe lunga ning endi? Sayang, kowe ngelaning ati. Sayang, eling janji-janjimu. Sayang, kowe teko mlenjani. Setino ping 7 aku nangisi sliramu. Setino ping 3 aku nyawangi fotomu. Netes banyu mata iki wis ra ana lone, nanging aku isih tansah kelingan sliramu. Najan aku ora kau sayangi, nanging aku ojo dilarani. Cukup kowe ngerti sing tak rasa, ojo nganti kene salah tompo. Beri rasane yen eling sliramu.